dewa. Yo, ngerti dewa lah. Gede tur dawa. Dudu. Dewa ki sing mapan ana ing Kayuwangan. Bathara Indra. Oh, Pak Indra. Yo, Takon Pak Indra. takon apa? Sapa bapakku? Ora ngerti. Sapa ibuku? Ora ngerti. Jotos cangkem. Sapa iki? Aku Bambang wis anggene kowe sapa? Bathara Penyarian Carike Dewa. Oh, Pak Carik. Yo, Nek ngono kowe nang kene dadi carik. yo aku dadi carik. Nek ngono kowe ngerti ning babatan ki rondone pira, prawane pira? Raimu. Ora usah takon perkara kuwi. Kowe iki ngopo? Aku arep takon. Takon apa? Sapa bapakku? Ora ngerti. Ibuku? Ora ngerti. Tonya cangkeme. Kowe sapa, Mbak? Aku Bathara Yama Dipati. Kowe ya dewa. Dewa. Dewa raine ya barongan. Pancen aku sak rombongan elek dhewe aku kok, Le. Kowe sapa? Bapak wis anggene. Kowe gaweanmu apa, Mbah Yama? Gawe aku njabut nyawane wong. Yen ngono aku jabuten. Wong enek tulisane kok njabut. Yo ora duwe, hak kowe iki ngopo? Aku arep takon. Takon apa? Sapa bapakku? Ora ngerti. Ibuku? Ora ngerti. Tonya. Kowe ya dewa. Aku tukang sono, Le. Oh ya wis. Nah, kamu ini tukang sono sama. Iya, bisa gini. Orang sing ngerti iki, Mbak. Ngoleh orang. Roh apa? Kayak ana dewa nganggo seragam abang. Kae jenenge Bathara Brahma. Bathara Brahma ki dewane geni. Dewane geni. Heeh. Kayak ditakoni. Takoni, Nek ora ngerti. jotosen cangkeme. Iya, Mbak. Iku enek lakon bae ditonyo karo putune. Ngene. Rasakno dheweke dadi wong piye. Kowe sapa? Bathara Brahma. Kowe sapa? Bambang wis anggene. Sing ngamuk dudu wayahe. Dudu wajine kowe. Yo, aku sing ngamuk. Asli sak nomor bocah cilik yahene ngamuk iki genah putune wong gendeng. Ya ben putune wong gendeng aku mau arep takon. Takon apa? Sapa bapakku? Ora ngerti. Ibuku? Ora ngerti. Tonya cangkem. Jos, Pak. jos. Pokoke petuk karo dewa. Karo dewa. Jotos cangkeme. Jotos cangkeme. Aduh. Aduh. Wis bener mang. Aduh. Nek aku mau jotos sak kayange. Lah aku lak manut karo kowe to, Mbak. Manut apa? Pokoke petuk dewa, jotos cangkeme. Sampeyan dewa apa udu? Dewa. Nek aku mau buang ngamuk ngono lho. Apa, Mbak? Nek kewan lebu cangkem. Kowe piye, Mbak? Halo, enek dewa tangane papan ke takonono ora ngerti jotos iki. Pimpinan Suraya pukulun Bathara Guru. Aku ora takon, aku arep takon bapakku sapa?
ora ngerti iki buku sapa ora ngerti Tono. Bisa gini leren, wis marem to, wis jotosi dewa, wis Pak. Lah bapak kita iki ora mapan ana ing Kayewangan. Nanging wong tua kita mapan ana ing Ngarcapada. Aku mbok diterke, Pak. Aku pengen sungkem ana ngersane wong tuaku lanang wedok. Ya. Tutno lakulun ya, tutno lakulun. Merak petukne karo bapakmu lan wong tuamu wedok.
Thank you.
Tampil sing dhewe iki mau tak spesialke anak wedok sing suwe ora ketemu besok Niken Salindri. Sebabe apa? Mergo nuwun sewu yo ora usah dadak tutup-tutupan gengsi-gengsinan ego-egonan. Ngopo? Aku yo lagi bengi iki ing atase ditanggap karo piyayi. Ket sore mau urung petuk karo sing di omah nembe ning panggung iki mau aku lagi tepung lawan panjenengane Bapak Suhadi so Ibu Atik Rosliani SPD. Dadi sadurunge ora tepung, ora kenal tur dasare ketemu yo lagi penyerahan wayang iki mau. Pancen bener kok no. Dadi awake dhewe bengi iki kuwi asline melu managemene anak wedok Niken Salindri. Oh, ngono ya. Dadi ora usah dadak. Oh, tenang. Monggo Niken Salindri iki apa jenenge iki wis ngerti dhewe to, nek jenenge wis ngedoki jagat. Oh, ngono karo dalan sapa-sapa wae tenang kabeh paribasane. Oh, ngono. Lah, kapilujan panjenengane Pak Suhadi saha Ibu Atik kuwi panapik menang anak wedok si Niken Salindri. Oh, ngono. Pak Niken pokoknya kula nanggap jenengan dalange ajeng jenengan paringi sapa-sapa gelem. Oh, ngono. Lah kebetulan anak wedok kuwi nek karo aku wis kaya bapak karo anak. Oh, ngono ya. Bekasane aku dibel karo ibune Niken. Oh, Mbak Wiwin, ha? Pak, apa saged tanggal 11 Juni wayangan wonten ing Laladan Babatan Kecamatan Mangkur Kabupaten Ngawi. Wis saged Mbak niki sing kosong. Oh, ngono. Pinten Pak? Dadi aku ki nyanyangan regoe karo Pak ora karo Pak Suhadi lho. Oh, ngono. Ya karo mboke Niken kuwi. Oh ya. Apa to, Pak? Mriku entene pinten? Oh ya. Nyatane alhamdulillah no bengi iki iso kasembadan iso kelakon. Oh, ngono awake dhewe ndereke anak wedok. Oh, mongko pemarep golek dalan sing nom-nom, sing cakrak-cakrak, sing ganteng-ganteng ya akeh. Ngopo kok golek dalan kok wis tuwek. Oh, ngono. Ya berbone ana hubungane bapak karo anak kuwi mau mergo Niken Salindri iki kecilik biyen ket SD wis kulino sepanggung kalawan awake dhewe. Lah iya matur Mbah Nuwun. Anak wedok matur Mbah Nuwun jenenge Pak Suhadi. Ya. So Ibu Atik Rosliani. Oh, heeh. Asma kinarya Joko Pak Suhadi. Heeh. Ngono ya, heeh. Nadyanto aku nembe saklebatan pinanggih ketemu lawan jane Pak Suhadi nitik saka jenenge wis terbukti lho. Oh, Suhadi, Su tegese sugiye ora dienggo dhewe ning sugiye kanggo masyarakat terbukti pada malam hari ini gelar wayang kulit dalang anom Dwi Sukangko dan Niken Salindri iso ngrawuhne warga masyarakat ana ing Babatan. Mula tepuk tangan buat Pak Suhadi sakeluarga. Kaya ngono ya, heeh. Sungir gese sugiye ora dienggo dhewe, ora dienggo dhewe. Dienggo nyenengke lawan tangga teparo, dienggo nyenengke lawan kala kabeh pendemen budaya. Dasare duwe gawe unduh manten telung bengi tontonan ramandeg. Oh, heeh. Wingi kae campur sari. Oh, heeh. Mau bengi ya campur sari bengi iki minangka puncak acara wayangan. Oh,
Heeh. Selain gawe senenge wong liya utawa dana rasa, lan kabeh para warga masyarakat juga berbagi rezeki. Oh, heeh. Nah, kemarin ketemu karo panitia. Panitia Pak Kangko saestu Pak niki wah sing dodol niku kuwatah. Lah iki berarti menjadi Pak Suhadi juga menghidupkan UMKM. Nyatane sing dodol yo pirang-pirang, tur racake yo kerejeken kabeh. Oh, ngono ya. Iya. Luar biasa sing dodol yo melu laris. Aku mumpung arang-arang sowan ning nggon Pangkur, daerah Pangkurno. Oh, heeh. Iki jare rahasia. Ning gandeng aku tresno karo wong kene. Iki tak tokne rahasiane. Ngopo? Perkara wong dodol supaya dagangan cepet entek. Kuwi asline aku duwe ilmune. Nyatane aku dadi dalang ya alhamdulillah ora iso leren. Oh, heeh. Ana ilmune nggo dodol apa wae supaya dagangane cepet entek, cepet laris. Ana posone utawa tirakate dipasoni pitung Senin, pitung Kamis ora entuk pedhot. Dodol apa wae bakare cepet entek dagangane. Heeh. Nalika ngeler dagangan apa wae kuwi gedhog lemah ping 3 maca bismillahirrahmanirrahim ping 3 wekasane kuwi diwacane surat Al-Fatihah ping 3 wekasane maca mantra Jawa Semar Dasar Gareng Eneng Petruk Celuk-celuk sing dodol Sri Kandi sing nukoni Janaka kuwi anggere kulane 1000 ning ngedoni 500-an cepet entek. Ah, kuwi cak kere nek kuwi. Kanane ngono. Perkara rezeki nek sing ngatur wis enek sing nata. Heeh. Ora beda penjane Pak Suhadi. Dulu juga pernah panjenengane iki rekoso no. Oh, pernah rekoso. Iya. Nek ora kleru tahun 2018 2019. Oh, ngono iya. Panjenengan yo pernah rekoso. Mula gandeng mulai tahun 2021 nganti sayaene diweni rezeki saka Gusti Allah. Sing turah-turah blawah sing kaya ngene iki nyiras pantes syukuran. Kangge srana nyenengke wong pirang-pirang dalam rangka ngunduh temanten. Oh, heeh. Kowe kok ngerti panjenengane Pak Suhadi biyen yo tau rekoso. Ngerti. Aku mau sore jagungan karo Pak Marsis mantan lurah Babatan. Aku diceritani beliaunya iki pancen yo piyai sing tanggung jawab, piyai sing cokak-cakut terdinas terampil. Ya ora kendho ning kenceng semangate. Wah, ngono ya. Wah, luar biasa ya, luar biasa nggih contoh. Jajal wayangan kaya ngene tak 200 juta. Oh, iya. Kulo iki campur sari, iki nane ya campur sari. Ya. Dadi sugihe ora dienggo dhewe, ning sugihe kanggo sono nyenengke wong pirang-pirang. Pedomane Pak Suhadi. Kuwi apik-apike wong kuwi nek uripe bisa piguna tumrap bebrayan agung utawa piguna tumrap wong akeh. Oh, heeh. Rasane tegese kuwi apa? Harapannya ditumpukan kepada Mas Rema Sefri Fatu Rosi. Oh, iya. Harapan kedepannya kuwi ditumpukan kepada Mas Rema minangka dadi putra dari Pak Suhadi saka Ibu Ati terus liyani. Oh, ayo, di tegese apa? Di tegese dina iki minangka bukti bahwasannya panjenengane Pak Suhadi Sembuati tresna kalawan putrane ditanggapi wayang kang sarta ditanggapi campur sari sing tanpa leren paribasane. Wah, iya. Suhadi iki tegese kuwi. Heeh. Nek Atik iki tegese apa? Atik iki bojone Pak Suhadi. Wis ora. Aki apa, T apa, I apa, K apa. Aku tegese agamane dicekel karo panjenengane Bu Ati. Nyatane menjadi seorang ibu rumah tangga yang hebat. Putra sing dinikahake iki wis dadi putra sing soleh lan dadi putra sing dadi. Oh, insyaallah bisa mikul dhuwur mendem jero marang asmane wong tuwa kuwi. Heeh. Terus T tegese apa? T taat aturane agama, taat marang aturane Pak Suhadi selaku dadi kepala rumah tangga. Oh, heeh.
Iki tegese insyaallah bakal barokah bisa selamat dunyane selamat akhirate amin ya rabbal alamin sing kali dhewe ka kuwi tegese apa kudu komplit ka kuwi tegese keluarga yang diutamakan bagaimanapun juga panjenengane yo ngasto dadi pegawai nyatane SPD ning keluarga yang diutamakan gula mentah marang putrane Mas Rema Sefri Faturasi Kang Sato Lumadi lan penjane Pak Suhadi nyatane dadi sugih brewu kaya ngene iki. Wow. Suhadi iki tegese kuwi ati iki tegese kuwi. Heeh. Aku ndengi ning Boyolali ya ngono. Jenenge sing nanggap ki tak wedene apik. Dalam cerdas angel lho ngene iki. Ya. Saking senenge sing di omah jenenge tak diletrake tak tegeske. Kuwi limbuane buka panggung nyawer aku 2 juta kuwi ning Boyolali ning kene Bu. Ono ya. Ya sampe dalane perkara duit aja kuwatir. Paribasane duwite Pak Suhadi ki wanek nomor sentime terus duwite pirang-pirang. Heeh, upel kok nanggap niken Sarindri, upel kok nanggap duit Jolaras Indonesia. Ya. Ngono ya, Mas. Kula didongake. Teman-teman sekalian, ya Mas Rema Sefri Faturasi, ya. Sing wis jauh lawan Mbak Yulia Rizka Dwi Atmawati putra saka penjane Bapak Dr. Andes Sumarji so Ibu daerah Hajah Sri Supraptini ya sing menggawe ana Jalan Lurah Suro Darmo nomor 27 Nganjuk Jawa Timur ya lan lumbang ing rek babakan kekeluargaan ini moga-moga pikantuk wahyune jodoh wiwit saiki nganti sak lami-laminipun Allahumma nah elok ya elok besok dawuh lan donga marang kurbane Gusti Kang Mahanasa muga-muga bebrayane menjane Mas Rema kalian Mbak Yulia ya itu berkait Gusti Allah Subhanahu wa taala dadi temanten yang sakinah mawaddah warahmah maslahah hidine kata akhirah bisa menciptakan baiti janati rumahku adalah surgaku lan bisa dadi asrama enggal pinaringan golek kencana kang bisa tata jamo wujude putra kakung sing saleh putra putri sing salehah kekasane bisa mikul dhuwur lan jero marang asmane wong tuwa kang sarta simbah kakung lan mbah putri ya piguna kumrang nusa bangsa kelawan agama Allahumma amin amin ya rabbal alamin hasbuna Allah wa ni'mal wakil ni'mal maula Oh
dulur kemanten saha penjari Bawa Suhadi saha Ibu Ati Sabrayat wis diaturake nek iki mung karek seneng-seneng. Oh ngono. Mergo bintang tamune selain anak wedok niki Carindri juga Mas Komek karo Mas Dodo. Oh ngono, kudu bisa membagi waktu. Oh iya ngesake dawuh heeh. Iki mau ketemu lawan pepunden ana ing babatan ya yo heeh. Nah. Mbak Lurah mantan ya jagongan karo aku, ya iki mah yo WA karo aku. Wis lakon foto karo anak wedok niki Carindri nyuwun lakon sesi depan ya. Uga Mas Joko pilang kenceng ya parek rawuh ya. Uga panjenengane Mas atawa Pak Yatno saka ing Pulumpit Madiun iki mau ya kewareng tindak merpeki awake dhewe sing intine memastikan tanggal. Oh, heeh. Insyaallah mengko tanggal 1 September awake dhewe supaya bersih desa ana ing Pulumpit. Oh, ngono Madiun sawan. Heeh. Ya, heeh. Langsung dikei panjer 5 juta ki mau. Oh, ngono karo panitia desa Pulumpit. Heeh, insyaallah ketemu kok tanggal 1 September 5 yuta. Heeh, lumayan alhamdulillah disangoni karo wong Pulumpit lumayan iku bawayangan iso dolan ning Gunung Batok. Oh. Ya, ya. Ya, ayo ngaturke hiburan ya ngaturke hiburan ya. Bersama kanca-kanca Dwijelas Indonesia. Oh, ngono ngestoke dawuh. Nah, yo Mas Komen karo Mas Dodot daturi tindak panggung kuwi dhisik no. Heeh. Lan nyuwun pangapura nyuwun lewat dalan nggon limbukan. Oh, heeh, mergo Mas Komen karo Mas Dodot kuwi biasane ngur nggon limbukan tok mula limbukane didawake. Sadurunge men ora ndadake gelo. Cuwa pegale para pandemen budaya utawa wayang kulit diaturke luwih dhisik. Oh, heeh. Kok limbukane dawa men. Lah iya. Ngono ya, heeh. Awake dhewe dawa ya iso ndek ya iso. Ya, karena melawake iki biasane iki nggon limbukan tok ya ora didawake. Golek kecenggaan mesake dari Pak Suhadi saha Bu Ati sing bayar. Oh, ngono. Ya Mas Dodot, Mas Komet jatuh di panggung. Ayo kontol ing dhisik gembira. Ale akhirat. Matur bantuan Pak Dargo, Ibu. Pandangan Kowi, ini bari kula semoga ugi saged lan rawuh. Dargo Bos, Ibu. Pak Suhadi saha Bu Ati terus liyani ya SPD paling iso ngrawuhke dagelan sing lagek naik daun
dan dagelan sing lagi kondang-kondange Mas Komet dan Mas Dodo. Terus Mbak Nuwun. Wilujeng dalu macange Mbak Limbuk. Wilujeng dalu Mas Dodo. Pak Kanko panggih malih alhamdulillah pripun pawartosipun jenengan Pak? Alhamdulillah sehat. Sehat nggih. Nggih. Dalu niki luar biasa Pak. Luar biasanya apa Mas? Istimewa penontonnya. Penonton. Nggih. Ini membuktikan bahwasanya masyarakat wonten Pangkur utawi wonten Ngawi pecinta sejati budaya luar biasa. Tepuk tangan kami sedaya warga mriki luar biasa. Niki mawon kula dugi mriki mawon sudah dari radius 1 km. Itu jalan sudah macet total. Macet. Ngantos kula niku dijemput kalih Hansip utawa Limas. Niku Limas terdinas, Pak. Sapa? Duka jenenge wae. Nek salah saling mongko Amir ngono lho. Lah kula to wingi beto mobil lah kiambake beto kendaraan roda kalih. Oh iya. Ngoten iso ngono. Lah kan Limas porosi ya. Bangkre lah kaprak. Mula ning nyuwun sewu dalu niki kula seneng sanget, Pak. Bang manah kula. Sebabe kok bobok seneng? Ditimbali mriki teng dalem Bapak Suhadi. Wis ketemu karo Mas Suhadi. Mas sampun jagong wau. Weh ngono. Yayine gapyak semanak wis foto. Mboten kados Pas Suhadi kok. Dugi mawon pasugatanipun Bayu Mili kok. Ngomonge kok. Kula rokok sel. Dahar sel. Darane Pak enten wonten mriku wonten pecel. Tempe nih Pak. Tempe piye to? Mungah. Lagi lintas ke wajan terus kon dahar kene mak yes kados kembang api. Ning kula nggih alhamdulillah. Iya. Niki nyuwun sewu diwan kula dugi mriki jam pinten Pak? Udah karo nggih magrib Pak sampun. Alhamdulillah lancar nggih perjalanan. Alhamdulillah lancar. Alhamdulillah. Pokoke nyuwun sewu lek enten napa niki kados ngeten iki niku sae Pak. Nggih. Wonten mantenan kok nanggap pringgitan iki sae. Muri-muri budaya. Muri-muri budaya lho. Budaya kang adiwuh diuri-uri. Nggih. Boten kados tiyang yen kula. Nggih. Tangga kula niku enten mantenan malah nanggape son berek. Wah. Dadi tangga keparun niku langsung. Nah, ya boten apa-apa senenge dhewe-dhewe. Nggih, apa ta Mas? Kok jawaban kowe pengen ngomong karo dalane, karo macane. Nggih. Apa saja? Iki lek ngomong apa ngendikan kali Pak Dalan niku sesepuh lho Mas, paling gak diunggah nggo tonton traktir lho. Lah mong gak kaya kowe ngono to. Kowe iki wong enom apa wong tuwa? Nek enom ki diunggah-ungguh paling gak nduk bungkuk sithik dingkluk. Nyuwun sewu lah ngono to. Omongan to, ya omongan. Tata krama Jawa ki aja nikah tata krama Udanegara lan tata susila. Nggih, leres ngoten niku. Wong Jawa iki kudu jawani. Mergo dilairke dadi wong Jawa, ya kudu iso ngrungokke Jawa ki kepiye sing kebak tata krama. Soale dhewe iki termasuk jagoan percontohan aja sampai elek di depan masyarakat sini, jangan sampai jelek awake dhewe. Komen piye to kowe? Piye to kowe iki? Udanegara barang ditata ya. Iso ora to iki? Ambilmu nek rawe kok jane. Lah nyapa? Aku ya arep ngomong kok hawu-hawu. Sopan santun ganggu Lah sik kok ngene. Iya to lho aku. Kowe iki dagelan PP maling wayang. Ye, yo sing apik sing biasa nyuwun sewu Pak Dalang. Makrepe rono. Yen sewu Pak Dalang. Nggih. Pak Kanko. Nggih, matur nuwun. Kula sakderenge kata-kata iki kula badhe nyuwun keterangan. Keterangan apa? Kula mungkin derek sinten, Pak? Hah? Iki mungkin kula derek sinten. Nah, aku melu mikir Sarindri, aku melu sapa sing ngebel sapa? Ora dina kok. Mboten enten sing ngebel. Lho kok kowe rene? Dadi kok niki Lah kowe nyapa nyalane aku iki? ya mungkin awake dhewe piye to. Lho lah aku jelas nyuwun sewu sing ngebel manajemen saking Niken Sarindri, Pak. Iya. Mas Joko tanggal sekian kosong lho. Kali jenengan kali Pak Kanko. Bayangan tuh gene babatan mriki. Pak Suhadi. Pak Suhadi manten. Lah kok kira sing ngebel. Lah kok cuma macak rene nyapa? Lah kancamu ngono. Kancaku kowe tak omong to, Met, wis tanggal sekian yo pakaian karo nggo make up, nggo Ya, telepon. berarti ada tanggapan. Ora sapa sing ngejar tanggapan. Gawe ngono tok. Takon gawe nyapa kok malah munggah macak. Iya. Monggo. Ya, Pak. Tenan kowe, gak omong tenan. Ora apa-apa. Pak Suweti nyuwun sewu diseseni sedaya warga mriki, Pak. Dagelan setunggale mboten purun omong, mangke lek mangke mboten saged dibayari nggih, Pak nggih.
bayar kok cocok to Mas iki. Aku toh. Iya kowe. Ojo. Yakin bayari. Lah aku tak mau cocok. Kok tak kira ngono. Wong kowe kok iso. Alhamdulillah pokoke wujud syukur alhamdulillah Nggih. dalu niki timbalan mriki. Bapak sudah luar biasa. Kowe ngerti ta sing gawe Mas?